Purbaya. Purbaya tapi nek Purbaya kuwi kendal kalau presiden sing kendal Purbaya masalahe presiden awake dhewe iki isih disetir karo Jokowi nek Purbaya kan no problem ngene lho duwite ceplos-ceplos malah iku isih ora mungkin dihukum ngene lho ya tengah negara ki butuhne pengamat ya butuhne wong kritis ngene kaya ora iso ya nek meneng ngene iki negara ki malah hancur. Syukuran. Ora demo kuwi absurd wong. Ngene iki negara Ora demo kuwi absurd. Ora usah sekolah. Ora usah sekolah demi presiden kok kowe Iki sepuro iki. tuku ijazah. bajingan. Lha wong perang malah njaluk ngapura yang musuh. Iki ra njaluk dicitas iki.